iya mak dicaosake. Mula iki bubar kanggo selawatan. Gandeng iki sing lenggah ki ya para pangarsa desa ya rawuh lho, Bapak Lurah. Iya. Sing jenengane kepala desa kuwi kudu nulat tindak tanduke wong agung ing Eksi Gondo. Iya. Penembahan Senopati. Wis dianggit dening para pujangga kuna sing supaya wong kuwi ya ngayomi, ngrahayoni ning ya kudu tindak tanduk tingkah laku munamuni kuwi kudu sing ngati-ati no. Oh iya ngono. Aja mung maton ngucap bebasane, aja mung cumela nuwun sewu paton menga. Ning kudu nganggo dasar wawaton, wawarah lan wirama. Kaya anggitan ya kuwi sinom parijata. Iya, diaturke sinden. Oh iya, ndak ora nyambut gawe. Mau janji jam 3 laut. Ya. Dikawiti saka sapa? Kawiti saka adikku. Saka anakku sing kene, sampingku kene. Oh iya. Cakepane nulada laku utama supaya cunduk larase pelok nyuwun ngampil pelok bem. Oh iya. Gawe nyamat. Kakung seniman sing putri Sandiwati kayane numpuk loro telu papat lima enam parine lampu layane ayam suwargane wong seni kuwi nek muni sasi Agustus no. Iya. Apa sakmene kuwi ana sing libur durung enek no. Nganti saiki iki ya wis pokoke mung pindah turut tarup. Ning ya kuwi satu kebanggaan tumrape seniman seniwati. Iso wanuh, iso padha sambang srawung karo para warga masyarakat. Ya ngono. Iki Notri ya ora tau prei. Ora. Dilalah prei nyinden kaya waruke pentas saya wis. Ora apa-apa. Disambung sandinge yo adikku wedok yo nok. Nonano. Setiane kelakon golene tepi kewajiban lan wis saguh ngono kuwi nyawang yoga nyawang sinden nganti jeli rasane. Iya. Apa meneh nyawang bintang tamu. Wis pirang-pirang bengi wanane ngerti kok mingrai gareng mbok ya kala-kala ki rai barongang apa ngono dadi. Iya aja ngono, mengko kowe nek digasaki wis pancen tak tantang kok iki mumpung nang daerahku no. Heeh. Sak bajute sapa? Artis dari Kamaratih Chandramaya. Iya. Oh iki artis to. Lho, kepiye to? Adi wedok ki multi talent ngono. Iya. Dak kon nyinden iso kan dadi artis ya kulino. Heeh. Warok ya apik. Iya. Kapati aku
ya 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 ya. Dina iki lho Waranggana ki ketoke do bingar-bingar. Jan iki apik nek nggo mbayak abang-abang ngene iki wah jan tambah le ayu-ayu. Biasane anggere muni nggo ijo ngono kaya godhong lumbu. Sengit tak. Ha iya. Jan iki mau Mbak Laras. Iya, Aken Larasati. Heeh. Ya adikku dhewe ning saiki wis daleme nang Temanggung. Oh iya, heeh. Digondol selong Temanggung. Ora ngawur wae. Karang ya wis omah-omah ning Temanggung kono wis ora apa-apa. Ora Temanggung, ora Magelang, ora Ngayuja, ora Wonosobo, ora Solo, ora Ngayuja, ora ngendi wae. Sing baku wayang pagelaran ini wis ini adalah budaya kita, budaya Nusantara. Iya, wajib dipertahanake. Sambung sinden sandinge sing wingi dadi bojone Dalang Awan. Wah, jan. Tekan ngomah endi, Pak? Jatahe wingi kae. Kene. Yo iki. Kene. Iya. Yo. Ayo nak, sa. Suarane je panggah wutuh bar masuk angin. Wong ki anggere bar masuk angin iki biasane suarane terus wutuh. Tak tekoki ngopo to Nduk, kula asam lambunge minggah aja sok ngombe kopi. Hati-hati kesehatane. Nggih. Bul mandang hasil periksa yang selanjutnya bul positif. Ya ora apa-apa ngarang ya pumpung senom. Iya. Dadi seorang nganti tuwa ki anake wis gedhe-gedhe. Heeh. Sing ngentekake simak diteruske lagon cara mbiyen si kucing kanggo jumenenge Mas Gareng. Oh ngono. Heeh. Mas Gareng iki sebab raya persis kaya kucing kok. Heeh. Ya engko daturi jumeneng sakwise manjing nyang lagu si kucing. Coba kaya ngapa? Asa Yo Mas Gareng.
Sugeng dalu. Assalamualaikum. Wilujeng dalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ketemu meneh. Nganggo ambegan barang to ya? Iya, iki sowan ana Desa Kalisalak, Kecamatan Salaman, Kabupaten Magelang. Kabupaten Magelang. Nggih, niki dalam rangka niku lho. Teng mriku sampun dipun serat gelar budaya DPRD Kabupaten Gelar Magelang. budaya DPRD Kabupaten Magelang. Bahwa budaya sebagai apa itu? Coba. Bahwa budaya sebagai waduh media inspirasi. Heeh. Maklum ranggo kacamata. Oh, biasanya gue kacamata. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Ning iki sowan mrene iki para-para ingin padha lenggah. Leres, Pak. Ketua DPRD lenggah. Bapak Sakir Nggih. Esos Nggih. Sarjana Sosial menawi mboten lepat. Nggih. Kalian Pak Bupati menika Bapak Grengseng Pamuji. Nggih. Lan sedaya para punggawa-punggawa kapamerintahan, Bapak Camat, Bapak Lurah lan sedaya kemawon